Walaupun masyarakatnya beraneka ragam, tetap gondeli budaya lan agama. Oh, ngono. Budayane ora ditinggalke, agamane ya ditindakne kelawan jumbo kapercayane dhewe-dhewe. Oh, ngono. Kene lingkungan agamis ya kok tenang. Masjid kok adan iki do nglumpuk kabeh. Oh, ngono. Padha jamaah. Oh, iya. Mergo lingkungan sing beriman. Oh, lingkungan sing agamane kuat, agamane kecekel, iso membedakan ing antarane nyambut gawe karo ibadah. Oh iya masyarakat ana Malang Lembah luar biasa. Imane kuat. Kowe nek ora percaya jam 3 sore ngono dolanan ning Malang Lembah kene. Masjid langgar adzan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wong Lembah Malang kene langsung grutuk ning sawah lho. Tenang iki. Oh iso ning sawah iki. Lho, ning sawah iki ngampiri kancane ngono lho. Kang, leren sik ning garap sawah. Kan ambur mari leren sik lho ditimbali karo Gusti Allah. Nyambut gawe ya kena, ning ibadahe aja ditinggalke. Kuwi masyarakat ana ing Malang Lembah. Mergo kene sadar dan mengerti di antara bekerja dan ibadah kuwi cara timbangan kudu balance utawa seimbang. Menungso kowe nyambut gawe ya kanthi sregep kaya dene uripmu bakal jek 100 taun meneh. Nek kaya dene kowe ibadah kanthi kusuk kaya-kaya kowe sesuk ditimbali karo sing gawe urip. Kuwi sing jenenge imbang utawa balance. Oh iya. Ya kesoke jawab. Ya adil kakang banyak. Yo bintang tamu lah oke lan jabat. Ngirit karo ini suara ya, Bu. Terima kasih. Mergo ngopo, ya ki mau bojoku utami iku dinangis. Kuwi engko bengi piye ning Ponorogo ngarani somoku. Lah kok bar iso kon genti nyontek lah ya. Lah aku ya ora apa-apa jenenge wong lanang iki kewajibane ngono. Aku wis seminggu wis anyang-anyangan lho, Pak. Aku iki pengen ditambani anyang-anyangku gen mari. Wis mari kok urung. Wis mari. Sampai ku ampuh berarti. Iya, seminggu anyang-anyangan. Terus kita tenang aku. Tenang iki. Ya, oke. Mbak Mimin Apri dibisiki ya, Pak. Wah, suwe lah ketemu enak Udakara selari tahun ora ketemu karo Mimin Apri. Ayo kancane ngisik gembira. Musiknya langsung bro.
Khusus ngiwin ngepri yang meneng. Ayo. Ayo. Mongko iki mau wis beberapa tembang yang berbunyi iki khusus Waranggono iki tak kon nembang meni sak lagu tok wis. Lah iki mau rong lagu berturut-turut ora masalah mergo ki asline lanang. Mboten babakan menika. Lho, babakan kula iki nek nyambut gawe sing kenangan sing kewaju. Oh, kula dibeli kali bapak ibu kula, nek nyambut gawe lho metu kringete sak glotol-glotol aja gelem nampa kamari. Oh. Kok gawe mangan gaji juta. Dadi nek kula pinjut kula do kotos-kotos. Niku mboten do nampa bayaran. Weh. Iki totalitas. Neng totalitas ya totalitas le. Neng munggah panggung ki ulatmu mbok sing sumringah. Apa kowe ora ati teh disuraki cah cilik mau lho gajine teko. Lek nyurai nek ning ndi, Mbak? Gaji teko ora kok halus. Gaji tuwa. Lek nyurai ning ndi? Iki perjalanan saking bakul-bakul niku. Aku ya krungu gakul kata-kata mbok kenatan mbok gakul. Lho iki sing janji iki. Lah nek lintah kairu kan ya gaji. Iya. Yo iki. Saya nek dia kaget sowan wonten Menika Sunda Malang. Malang. Malang Desa Lembah, Kecamatan Babakan, Kabupaten Ponorogo. Sampean Waranggono mengangan Buana, tekan Kalimantan kan Jakarta. Sampean ning rene iki ping piro? Katemen pisan menika. Nah, Pisan iki. Kowe iki jeneng pisan. nggih. Rene ning Lembah. Ya kan jenengan Yo pisan iki. Lah kalau ini kula bikine kali ngomong kalian ibu kula. Wah ditinge. Yuk iki dadi kanca iki, engko mlaku ngomong lanang ae rasa golek pangan dasar kula anjing banget to. Nek kakek kehormatan kudu dilebut wong ning dalan lha iki mung lah biasanya kan mbok tapak kita le. kan dhisik masa jamilan kebodohan. Saiki yang dibayar yo mangkat. Kita ini sing ngersak kepira. Kak Kateno. Sekali kok. Sekarang kesani jadi. Peladakan warga Malang enggak. Kendang. Tak sampun ngawontenaken adicara dalu punika tansah pinangan dirga yuswa. Rezeki ingkang gangsal berkah barokah. Amin. Untuk kanggenipun Mamang Putra Wayah. Amin. Ingkang sekolah pinten sekolahe ingkang olah tetanen-tanenipun ngelimpah. Ingkang kerjawe dipun paringi lancar. Sing diutang gek lunas. Sing diutang gek lunas, sing nembe weteng mugi lairan kanthi slamet. Waras metu waras. Nek anake metu lanang dadi lanang tenan. Kulen mampu kuat Nek basa. wedok ya dadi wedok tenan.
aja kaya kowe. Kowe kok. Sing ketok kowe kok. Kok sing kok Mbak Mimin Mbak. Nek sampean tak sawan yo, nek Mbak April. Nggih. Nah, iki wedoke 90% iki wedok temenan. Ngono. Wong nek ora ngerti, kuwi bekasane nganggep nek Mbak April iki wedok sejati. Lek sampean Iki kayaknya kejenengan. Kayaknya kenapa? Penjenengan yang sari kula yang ngapura nganggo mata telanjang. Ora nganggo mata batin. Nganggo mata telanjang kok nganggo netra batin. Lah piye to? Nek mata telanjang apik ayu. Nah, Mayang ayu. Opa ayu. Mata telanjang nek mata batin. Ini kan biasa, ini kok nyeneng iki. Kalau jane ra cantik. Kayak kok iso dadi madrasah nggo anakku besok. Ini ora ayu. Tapi kok wae sopan santun mengganggu. Teko selingkuh. Kan agamane yo becik kae. Iso dadi tuntunan bocah kae nyenengake. Nek dienggo pek mantu trimo mimi mbangane apik. Lah nek aku nganggo susuk ngono lho. Nek ora kok nek kok kaduan ketok ayu kok. Nek kok tekan lah jenggotmu. Syukur. Tinggal kok teng krini. Iki lho selalu dikatakan. Nek aku kabeh. piye? Kok penjenengan. Ngopo? Nek ibaratnya nyamang wong wedok. Hah? Nek wong guru seneng. Mereka pirang tahun wong guru seneng. Oh iya. Seneng lho mesti ayu. Nek wong guru ayam di situ ada kesenangan. Lho, rumokno. Nek guru seneng lho mesti ayam. Hah? Nek guru ayam kowe di situ pasti ada kesenangan. Jadi mulai bojo iki menikah itu adalah ibadah terpanjang. Nek sholat 10 menit. Betul. Puasa dari Satu bulan. Nggih, pancen sebulan. Menikah kok seumur hidup. Masa golek kok gak ngeten. Golek kok geleman. Nek aku kan wong perwira. Wong lanang tak bayar. Bukan dia. Lebih kuku apa? Oh lah diomong ya. Dalan kok kok ngakon dekat pakai kenang. Kalah wong lanang tak bayar. Aku seperti Kok dadi lanang. Menjadi madrasah terhadap anak-anakmu besok. Tegese piye kuwi? Menawi sekolah formil sekolah, tak jam itu tekan jam 12 atau jam 2. Heeh. Nah, banyak kan di rumah sama ibu, nek bapak makan yo. Nek ibu iki becik insyaallah putrane yo becik. Nek ibu ini ngajari sopan santun, gemati karo bojo sok bodha yo gemati. Jadi pendidikan awal itu dari rumah. Oh ngono ya dari rumah. Jika tidak pengen dua anak sing becik, soleh-soleh kan kok syaratnya. Apa syaratnya? Wiwit cilik dia dari kecil diajari budi pekerti ilmu agama. Ben anak iso ngerti unggah-ungguh sopan santun dikang hak, dikang badan, dikang halal, dikang haram. Kuwi siji sing tekan kaping loro. Nomor loro, wong tuwa memberikan contoh terbaik. Nek padu nek ra beneran aja ning ngarepe anak. Nek nggo anak iki gampang meninggal. Jadi nek iso nek padu iki ning tempat tidur. Aku kok jare kamar. Anak gak ngerti. Sing nomor 3 kanca serawune anak itu sapa? Ah ya. Karena kita nggak pernah tahu apa yang dilakukan di luar sana anak-anak itu. Nah iki. Nah, ini tahu. Nah bener. Medsos nika medeni sak niku. Betul. Anakku nang ngomong ora apa itu metu tulung sasi. Nah iya. Karena medsos nika gak ngerti aku ngomong. Upamane Mbak Mimin, wayahe sholat Isya. Mesti sampean nyontoni sholat Isya sik anake lagi su. Supaya sholat subuh, sampean nyontoni sholat subuh sik anake lagi. Nek Jumatan, sampean Jumatan ora? Di Jumatan. Nek Jumatan nganggo ruko apa sarung? Anu sarung mau iki kembang melati. Enggak masalah. Sing penting nindaki. Nek perlu mau tercover. Kok anak cek nakal cek merusak EDT infeksi. Awak dhewe kaki panganan anak bojo iki kakutan barang sing haram apa ora. Soalnya kakutan barang sing haram, getek sing mengalirkan itu biar anak bojone dhewe yo getek kan ono. Dadi kalau tidak anarkis, arogan, wani karo wong itu wis tergoda panganane barang sing ora halal. Haram. Elak to gak balu sing ngadu nengan. Iki sing diarani banci syariah iki ndine teliti. Ah, nek iki yo bener lho Mbak Ati. Berarti keguyonan ning ono maknane ono pitulunge. Ora ngono. Iki sing jadi cantik-cantik kok. Nek kan awalane kok koyo apa berangas kahanan ngono. Aku kan ora tak penting. Nek mau jauh bener loh, sampean mau cantik itu tidak selamanya. Nggih ta? Mesti wong
wektune. Ana wektune, ana jangkane. Tapi nek kebaikan hati itu mbok wong wis ora tetep dibina. Betul. Ayo ki arep bilang. Cantik tidak selamanya. Tidak selamanya. Kok selamanya tidak cantik ya, Lek? Apa? Kowe. Kok ngono? Iki untuk merangkal wong lanang-lanang sing jahat. Heeh. Oh, meninggal jadi ayu. Ini didandani elek, men wong lanang ora tertarik sak temen kehormatan itu tetap terjaga. Kehormatan kok dikerawuti. Pesangan rong tahu tidak ini diperkenalkan. Sing tahu sik mau ada kendala. Ising geger pengen sampean rawuh iki Pak Katno. Pak Katom iki lho. Pak Katom iki nek bengi yo ngejak picik S1. Biji eka apa? Video call silaturahmi. Soale akan kan gaweanku campur sari kan banyak. Dek, kita kangen ya di mana? Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Kula dipun kakita tenger kali bapak simbok kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Terus Aprilia Sucipto Susu. Artinya Princess menika widodari, Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe lahir bulan April, lajeng Sucipto menika Putune Pak Cipto. kudu susune lancip kanggo ganjilan foto. Sing ketunggal Suzuki. Suzuki apa? Jarene susu jebul kaos kaki. Wah. Menika kerananipun Mas Putra. Iya. Kita gondel. Mereka anu Mbak Princess nggih. Asma temenaripun Mbak Princess Aprilia. Nek KTP Panut Wibisono. oh alah not. Lah setunggalipun. Nah, enggak kadidene widodari darat, widodari ing Mijo saking Pasiran Bondo Manyit. Ana sampe tipe-tipe kalangan kita banget. Inji. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uji, Kyai Kakang mestani kula mangkasani Widyawati ketungguling Waranggono Musti Karung Kenyotus Kusing Pesinjen Mimin Saputing Ratu Angga inggih pringganing gas Ari Gusti Agni Pratista Arkadeni Kuswardono. Dene jawabannya tak ngono kuwi ya ngerti nih lho ya. Ya. Artinya apa? Mangkasani Widyawati ketungguling Waranggono Musti Karikenya yang artinya wanita pilihan terpilih di antara yang cantik. Pilihan terakhir. Yo ora Bakal terus pringganing tias Ari Gustanti. apa kuwi? Mamah ngelairke ning isor dapurang pring. Kula kok lahirnya kok enggak dari. Tergantung. Oh iya. Agni Pratista Arkadeni Kuswardono. Waduh. Wardono. Artinya apa lagi? Maria Dodoni ra ono. Dapat kuwi ana. Wis jenenge kantasi ku nyirik sing ngendang kuwi lho Mas Bogo. Iya, MS Sesen tapi yo di nama aku yo jawane ngeleki dua gitu. Iya asih. Asih. Air susu ibu. Air susu iblis. Jadi kan Mbak Mimi tau Boinggi. Nggih. Klaten. Nami ten KTP namine sana Mbak Mimi. Lho sinten? Sukime. Aduh sumpah banget ya. Sama banget. Kok gaweane sak liyane nek bengi nyindet, Mbak. Anu ki Sukimen ki lek awan apa? Nanti kedus. Lume ini pas dari kadang putra tapi kula nanti bagus TKW. Apa kuwi? Tukang keruk wedi. Oh, kanggo ana ngene luar negeri. Oh, ngamen bareng jare. Kater nih masalah. Oh, tau ngamen. Mosok lek ngamen yo ning ngono ning ngarepe ngene omah-omah apa ning jero bis apa ning pasar. Terbang. Terbang. Banget di. Bantu. Masa. Nggih. Mbak. Berawal dari pengamen jalanan. Hah? Lajeng menika dados MC. Hah? Menika dados sinden kondang. Iya, iya. Ngendi sing ora kenal Mimi napa endi enek wayangan Mimi. Cerita. Campur sari Mimi. Ketoprak Mimi. Uyon-uyon Mimi. Panas radio. Mimi pasar Ponorogo enek maling. Aku ramainya bersetori karo aku. Ini kan Jasmina jangan melupakan sejarah. Yang dhisik ki rak anu
pengamen toh. Jadi para pamirsa ki ben ngerti tuh jangan proses ngamen dhisik iki kepiye. Ora tekno. Ya jangan malu karena itu tidak berdosa dan tidak apa jeneng kuwi ngrayah badane wong liya. Mungkin sing janji dhewe iki terus underestimate kali. Ora jenenge kristalisasi keringat. Ora aku tak. Biasa kandangan ngamen Aku ora dadi bahan gibah ngono kuwi lho. Ora, masyarakat sini juga ingin tahu. Biar kamu pernah rekoso uripe sekarang jadi seorang waranggono yang primadona dan superstar. Dan saat itu kan buat pembuli kula tadi. Boten. Janji loh. Ya janji. jadi primadona super tetra. Piye? Piye cara ngangane? Doel, aku sukanya doel. Oh, nempel. Oh, so jangan sekarang memang susah dipercaya. Oh, lihat kaki mulus, oh kata. Kuat langsung baik. Ini seperti kristalisasi keringat ya. Saya soal serangan ini. Panitia gawe ini mbak ini perhatian atau kali juta mengapa boten? Tak kok dosanya selangkung gitu. Anu tambah sitik. Pengen kene sampe juta. Mulai ra gondasi ya Tapi senengan orang mau makan piye kamenku iki gede piye? Dadi nek kamenku kok ngendi bae? aku dhisik namanya saka Klaten sing tekan Solo, Palur, Jaten Karanganyar. Tekan garku bareng. Sih di pabrik gula Tasik Madu. sih rasane. Dadi kumut-kumut dalan ngono kuwi ya. Heeh. Kayak ngono cicit ngono kuwi Heeh, ta. beda. Dadi bayi. Aku hidup menjanda daripada harus dikirim masa. Aku Dan kontrol batuwo. Sehat nggih? Sehat. Bobotnya pun mudah ya kegarek tripod-tripod sithik sesuk tak botok kok ora masalah. Oh. Duit gua kok dalam gandane apa. Iya. Boleh balik gandeng apa gaji gendeng ya kesini. Nah, ini nembang ya, Pak. Yes. Sadurunge Pak kami tuwa tidak panggung tuwa nampilke Mbak bintang tamu karo Mbak Bintang. Nah, ketokno suaramu dan ketokno skillmu untuk masyarakat Babatan Ponorogo. Arep apa? Oh, kathah pamundhutan niki kula. Ya, sik wacane. Assalamualaikum Pak Kang nggih. Kula sastra nggih. Saking Lembah Dlopo Madiun. Nggih, nyuwun kepiling dhateng kula bawanipun nggih. Terus iki ana meneh wis nggih. Nah. Apa iki? Oh nggih, iki bae pemberitahuan. Nggih, kok niku aku mau dhewe niki. Nggih. Manut siramu mau. Manut napa? Derek napa? Isami mau wis. Wis. Kudu bawa wong loro gentenan lho. Kemampuannya ya kudu totalitas gitu. Ah. Itu militan, jangan mudah mengeluh. Kamu tidak grogi dengan sinden-sinden saya yang cantik-cantik? Saya aja grade-nya beda ya, grade-nya. Oh, grade-nya beda. Beda, grade yang di atas siapa? Oh, ini di bawah kamu. Ibaratnya kalau dibantu kastanya kita beda banget. Beda banget gitu ya? Beda banget, jauh banget. Oh, jauh banget ya ampun. Ini kamu murid-murid kamu semua ya? Yang setara dengan saya Burini. Oh. Beliau dosen, saya asdos. Bojomu ini? Beliau kan, sudah mau kemampuan, tapi suaranya
Tega banget sama aku. Bagusan dia, bagusan aku. Napa? Oke, no. Iya. Yang penting kamu loro gendang Mama apa? ini. Maka, manut. Iki sing kira-kira nuansane apa jumburak. Sing jumburak dhewe ya. Apa? Kok ngene? Oh, dagune. Manuk. Ada permanukan kok awake dhewe. Nadyan wujud temong Iya. Luar biasa cantik, suara bagus, gandes luwes, dandengane patut, merah ati, disawangi seneng sengke ati, ngelongke rasa. Dek bukan dek sinden wedok suarane apik ayu sinden kok lanang dandake kok bongko. Bocah mana? Jenenge sekiwe. Jangan futsal aja. Ini yang tidak saya suka dari Apri. Apa? Suara Apri ini attitude nol. Jadi tentu deh Kalau untuk attitude ini etika, kok piye? kemampuanmu totalitas. Ning kita tahu bahwa panggung ini dibaca seperti ini tanpa dukungan kocok-kocok sound system alat-alat. Lah aku salah suwe. Kok gue ini enggak? Kowe ngecek kocok sound system. Iki Ngecek kowe. Ora aja. Ini lho pentingnya attitude etika. Campur ada ketimuran. iki dene Sombong kowe semua. Tak kabur kowe. sing sabar nesu-nesu. Aku tuh jadi ki lho pindah kene. Iki mono jenenge kontrol miking. Nek suarane banter mikir diajoke kaya-kaya ngajarin dhisik piye. Nek kontrol mic. Jadi tebal tipis. Heeh. Iki gaweanmu lama sih, Nek. Masa tebal tipis. Suara tipis. Kayak dicedake. Banyak. Oi. Kok kaya preferensi yang di pikiran. Halus manis nangsa mati. Ayo Bu, siramu. Oke seleh, Iya. ora mampu. Heeh. Pas getak niki di mboten mampu. Ah. Mundur. Mundur. Mandu lho. Kan nggih pilah. Karena sing mau ado lumbuk kan sing memang kemampuannya. Iki suaranya melengking, tapi ketika madal atas nggak bisa kan? Nggak bisa, nggak mampu. Range vokalnya nggak luas. Mangga Bu, dan kasih mangga asmen butong. Udah kain ini ya bagus. Rada suara mas. Sini dari budak Mas. Aku kalau mestinya buat diatur ya kan bahasa. Ini namanya pressing. Penekanan. Suara kok pesing kalian? Pressing. Bapak kayak wong lelaku. Ada vibrasi ini tidak banjir. Eleke sombong iki nanti akeh. Kok malah Allah. boleh. Ngandani kok menghancurkan dan lo. Kok iki bener Ngandani kok baca bang. Bisikan Tapi aku pokoknya cuek kok. golek isi podang pita Mas. pita Se. Wah, apa sih kok sih ke?
Kene iki masyarakatnya pengen ngerti nek kowe ketika nyuara lanang kutus. Ayo Win. Ayo Win. Baik. Oke, baik. Para tamu, para lihat, para pamirsa, inggih watesan sedaya ketinggal menika. Ibu bunga enak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu, Sukimen saya mawon. Saya mawon. Sik dibudake. Tapi keluargane iki. Terus dibudake suarane. Kowe rasa tapi moro lanang. Kenapa Lek? Di bedang nang kowe. Jadi nek cara lanang iki. Sudah kakek. Ya, disiarke sik para hadirin sekalian. Para diri, para tamu yang hadir berkumpul, para pemuka agama, para penyesepuh sedanipun, menika swantenipun Mbak Princess Aprilia saking Raden Kabupaten Bersinar, lumantar ketembangan Oke. Udang Kuning. Sumoga Mbak Aprilia. Sumoga Sumoga Satria Princess Aprilia nyanyi bisa. panut dadi Princess panut Princess Aprilia panut iso mundur kok. Badan mungkin lah, kalau ngeten-ngeten lho rasane sawan apa ya. Oh, nek dikempet ki cilik. Nanti kepecil ini badan kan nyobi. Nggak iso aku. Kempet semaput ya aku. Rumah sehat. Badan kan kesuwen nyuntik lah. Tapi ini rasane lagi apa kok nyuntik ki lah. Jane ini nganggo golek alibi liya iki sapa? Mungkin anak kan Ora cemburu kowe, padahal kok tiba aku gaji. Ya. Digarap kecil terus engko digarap anu Samboyo ya kemana. Yo.
Mbak Rini, Mbak Amri. Gatel. Malam ini juga kita dihadiri oleh Bu Camat Mbak Batan. Juga anggota DPRD Ponorogo dan Bapak Agung Priyanto Jepang Rawo. Nggih. Nah, nika kula langsung dawuh saking menjelangi Bapak kami tuwa badhe tindak panggung, monggo. Nggih, napa nganti kalian Bu Camat kalian Pak DPR monggo, nganti kalian sinten monggo, kula nderek. Yo supaya Mas Lho. Cepat sing iso tapi gamelan sira basuwi. Yo. Coba ngono.